Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan jenengku Mersajulis Tumihoy, kelas rolas IPS loro, absen 20, asal Serui Papua, umur 17 tahun, papan panggonan ing Kediri, Mojoroto Jalan Kawi nomor 4, papan panggonan ing Papua, Kuto Jayapura. Hobiku Puruko Kake, musik. Warna favoritku ireng, hijau, coklat, biru. Selanjutnya saya lanjut dengan ujian praktek bahasa Jawa Lembang. Moloji jiralu manap jiralu luroji nama Mas Kumambang menam jiji jiralu jinama jiralulu lurajira nama momon nam jiro nama luraji jiralu luraluma yen diundur ngelantur ngrusake ati nandyamu sapa jebumu ninggali janji